tan samar pamoreng sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu tambra kanggeng taito dedenceng dencengan nanti ndadek ke jugar gonku ngelakoni topo broto iki gareng karo Mas Petro tak golek mubeng minger ele persasat tepung gelang kekalangan aku golek karo kowe tinemune ketemu neng papan kene kok mapan neng tengah ngalas mongko iki rak neng lengkeng gunung Mahameru iki alas Bombong Wirayang alas sing gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati jalmo moro keplayu kowe lunga saka Karang Kedempel ninggal karo tanggung jawab wigatine apa kok kowe mapan ana ing tengah alas kene kakangmu aku karo kakangmu Petruk nyusul karo kowe sing wigati mung kepengin ngerti apa sebabe kok kowe mapan ana ing tengah alas gong wisawet wetu bapak kuwi lunga. Monggo bapak Semar ninggal Karang Kedempel ora dingerteni menyang endi lenggahe bapak. Saiki bapak kuwi isih urip apa wis ora ana kuwi anak-anak ora ngerti. Kowe aja gawe butek kahanan sing bening lho. Kok malah kuwi ninggal Karang Kedempel ki niatmu piye? Sejatine apa kok mapan ana ing tengah ngalas? Terus kowe nang kene kok nyebar kembang-kembang pirang-pirang neng arepmu dupa menyan ratus ku mendeng kowe iki nglakoni topo pancen niatku aku prihatin kok Dro topo broto kok nggowo radio kok kowe ngerti lah iki mau lagu dayohe teko iki mau topo kuwi ora entuk nggowo apa-apa terus saiki aku tak takon wong wedok burimu kae sapa topo kok nggowo wong wedok Arduk ku apa? Kae abdiku e. Sing gawene leladi nyawiske ubo rampe garu rasamala. Dupa menyan ratus sing tak kongkon. Ora jane kuwi ki ndene niat apa kok lunga saka Karang Kedempel. Niatmu piye? Monggo Karang Kedempel iki lagi peteng kok malah kowe lunga saka Karang Kedempel iki sirmu piye? Monggo bapak ya lunga. Wis kowe omong karo kakangmu gareng karo aku. Nek niat kuwi arep gawe saya peteng kanan Karang Kedempel kowe kondo wae nek kowe duwe gegayuhan liyane mergo kowe lunga saka Karang Kedempel kowe omongo aku karo gareng kuwi kakangmu mesti bakal bantu karo kowe kowe nang kene ngopo lan karepmu piye aku tak takon karo kowe Dro aku pancen lunga saka Karang Kedempel aku kisruh gagas bapak bapak lunga kok malah kowe ora neng omah kira ya kleru to. Mergo aku wis bunek tenan Gagas Semar. Wis ana telung sasi iki Semar lunga saka Karang Kedempel. Monggo kawula Karang Kedempel bareng koncatan Semar ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karu-karuan. Ora ana panutane. Ora ana sing dienggo cekelan. Ha ta? Heeh. Terus aku mumet sirahku aku sisan lunga saka kene. Terus nek kowe wis lunga ngene iki apa rampung perkarane? Aku nyuwun marang ngersane Gusti, aku nyuwun marang ngersane sing gawe urip nglakoni topo iki. Selama sak suwene bapak ki lunga saka Karang Kedempel, aku ki pengen nyulihi karo bapak. Nyulihi karo bapak, pengen tetep Karang Kedempel ki dadi papan sing ayem tentrem rukun
ora ana apa-apa manunggal tetunggalan. Heeh. Mula aku njaluk kekuwataning dewa supaya aku iso mbangun desa Karang Kadempel lan munggahe nata negara ing Amarta. Sih. Tanggep kowe iki nuwun sewu. Gegayamu iki keduren, Go. Gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nata Karang Kadempel luwih nata negara Amarta. Harepo tok lakoni topo broto kekuatanmu iki ra padha karo Bapak Semar. Kosek aja ngono. Sing ngerti sisteme pembangunane Bapak Semar iki meng aku. Aku ki mbiyen nyatheti bapakne mbangun Karang Kadempel. Mula sing wajib neruske iki ya aku. Kaya kowe-kowe iki pancen wonge pancen ya pinter-pinter ning nuwun sewu, SDM-mu rendah. SDM ya apa? SDM ki susu telur madu. Ngawur. SDM ki sumber daya manusia. Ha, kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus aku nglakoni topo? Gegayamu kedurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong ki aja sok ngembe karo wong, giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran, mula aku duwe gegayuan. Terus gegayuanmu, ya kowe mau bangun Karang Kadempel. Nek upama ora kelakon. Sing ngomong ora kelakon sapa? Wong ki nek duwe gegayuan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad, mergo tekad ki pok ing karep. Wong iki nek ngopo-ngopo nek wis gelem nekat. Kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi. Kowe iki mung batur, kowe iki mung gedibal, aku iki mung kere, aku iki mung abdi. Ning kala mongso abdi kaya awake dhewe iki ya iso mbangun desa nata negara. Ngono ya, Go. Nek ora saka arus bawah, piye carane supaya pembangunan kuwi supaya apik nek ora kowe karo aku iki niat mbangun desa, Tru? Hendra ingkang Puspita Rum mengkere-kere dadak suluk. Yes, Ben. Kasiling samirana mri. Paham ora? Paham. Mula tare wang ngene iki niatku apik, Tru? Sekar kadung kok ngas gandanya maweh raras renaning driya dipikir-pikir pancen niatmu ki apik, Gong. Ning nuwun sewu, iki Karang Kadempel ki ana masalah. Masalahe bapak lunga saka Karang Kadempel. Monggo ora ana baban sing ngondo ingkang sumende, banon sing tinumpuk, ora ana kawula nek Karang Kadempel sing dipamiti karo bapak. Heeh. Lah kok kowe malah lunga? Kowe rak saya kapodo karo kowe ngringkihke karo kahanan Karang Kadempel to. Aku ora wis ngomong to, Reng. Lungaku ki ora nuruti karo pribadiku dhewe ya ora. Aku ki ora seneng-seneng. Aku ki ora ropian-ropian. Ning aku ki niat mrehatenke kahanan Karang Kadempel. Terus sirmu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoke aku arep nyuwun idi palilaing para Jawata
nggonku bakal mbangun desa Natanegara. Oh, ngono. Heeh. Lah mbok munggah ana ing kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nang aku ki ra ngerti dalane ki liwat endi. Jare kudu menek ondo rante. Heeh, nek munggah kayangan ki munggah ondo rante mengko tekan repat kepanasan. Terus neng gunung ku ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkara Bala Balapata. Lah neng gunung kuwi kuwi diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora. Nek ora entuk reget awakmu ora suci, kowe disingkirke karo Cingkara Bala Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek ondo rante. Heeh. Neng repat kepanasan terus ketemu karo cingciripit Cingkara Bala Balapata. Cingkara Bala Balapata kuwi nek aku ora resik ora suci diuncalake tiba meneh nang jagat. Ha iya. Bola-bali ngono kuwi ora kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger kayangan Suralaya seranane aku nglakoni tapa. Wah. Ngono ya. Heeh. Jarane wong tuwa supaya kahanan kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus sing geger kudu kayangan ngendi? Demit-demit bubar ora karu-karuan, Tru. Wong kowe iki ora ngerti carane tapa, dadak nglakoni tapa. Ngene wae le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak derekke mulih, terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku karo bareng karo Petro. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dom nyambut gawene aku ro Petruk nunggu Karang Kadempel kowe goleki bapak utawa sewalike kowe nunggu Karang Kadempel aku karo Petruk goleki bapak lha are goleki we nang ndi reng Semar kaya arep gedene semono kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok nek muni lunga lendelik primpene ra jamak-jamak angel Semar kaya golek-golekane ngono ya. Ambles engko bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur ora warisane didom wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nang ndi? Parane nang ndi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek kesan jombaya ning dalan. Lho, nek ana apa-apa ning dalan. Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku kok do gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi. Gah, kuwi jenengane ngame-ame patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa kok. Ora apik tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulih ngono, ora usah melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ra tekan esok. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rung dong arep teruse kepiye iki ya rung ngerti. Ah sebabe, wah jan iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. Do awur-awuran tenan ya. Oh, aku marahi terus pun pening kepalaku. Santai wae. Sing baku pokoke kowe karo aku ora usah wedi. Nek kowe arep niat nggawa aku bali aku ora mermule. Ning nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karang Kadempel. Ngono nek dewa nilsu aku sing tandinge. Gong, ora clemongan. Dewa ki ngerti lho. Kowe batin kowe dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa, terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku tapa ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ra wedi. Nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa Natanegara ora dikeparengake, ora nyawang wis sapa? Aku sing tanggung jawab. Direng. Hasmi manut, mulih apa nang kene. Nek mulih mesake Bagong. Nek nang kene awak dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki nek wis nekat ngono kuwi. Wis. Bagong iki nek wis muni ndek karep wis ora bakal nyawang sapa wae. Waton karep iki bener. Mesti sapa-sapa diwaneni, Truk. Lah iya. Aku ya kuwatir. Nek eneng apa-apa piye, Gong? Ngene wae kowe rasa do melu-melu to. Kowe iki tengok nang mburiku kene, engko nek eneng dewa teko-tekan kene, aku sing tanggung jawab. Kowe rasa njumangkake suku, ngrem-rem mbiyahake asta.
cukup aku dhewe sing temandang karya. Mati urip tak sandangi. Ngene iki nggonku arep mbelani kawula sakarang kadempel supaya urip becik rukun ayem lan aku iso mbangun desa nata negara rek. Ayo. Ayo gak disuluki. Oh iya. Sikro-sikro yen permana kanca. Sikro ngrake nawang sesongko. Om nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurta kura rek kagiri kiri ora nanggono magawe gelar om om dere ngantos parepa sami mbawacana kasaru nalika semanten ndara dasih karantamaning penggalih ki lurah Bagong ngraosi para jawata ingkang honyang madyapada nengge utusan sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Dewa ing sithik pangudal-udal sang Hyang Pikula Narada miwah sang Hyang Pukulun Bathara Indra tumiyup saking dirgantara merpekung yaning sangya para panakawan. Yen ngandika magawe obronto om in iki kok malah salah alamat. Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dengkul mlocot kuwi dong ora, Gong. Hah? Kuwi Sang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa to? Dewa lungguh ngisor. Wah, dewa ya ana sing elek. Ana. Apa mau dewa kuwi bagus kabeh apa piye? Dibagekke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani iki nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kanika Putra. Sing gampang wae. Narada. Narada? Pukulun nganggo pukulun. Pukulun. Sarawuh paduka pukulun wonten ing wana. Bombong wirayang mriki. Pukulun Bathara Narada. Kulo ngaturaken sembah pambekti kulo kunjung ya Bu Kulun. Ah, kencang warudayang, wak-wak wong, wak-wak wong. Kok malah ngendang terus? Ora. Sebutane ngono kuwi. Lah, jan musuh Bagong iki nek ora tatak katine mesti rontok mau-mau. Pak-pak wong iki sebutane dewa, sebutane Bu Kulun Bathara Antarada. Wah, aku lho ngaturi tak tundang. Iya, Bagong, slamet tek aku nang Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun ya, Pak. Ulun ki wah iki angel iki nek ndelang iki mun nek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo, kowe ulun, Pak Petro? Lho, aku. Aku ya ulun. Wo, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe ki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, mung siji to. Mung siji. Nene nggih, Pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Gusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih. Kula nggih ngertos. Iya, neng kita ora sah nganggo. Wah, wis ditukokke kok ora dienggo.
aja ngono Bagong, aja gawe bingung ulun ya Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, nek ngono malah jelas. Bu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ayo ya nala gareng ulun tampa. Bu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Petruk ulun tampa pengestu ulun tampanana ya Petruk. Kula pundinggo jimat paripin gayana ning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun Bu kula? Biyen ben nengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ayo ya ya. Bener ta? Bener bener wis. Bu kula nglaturi prasaja kalian panjenengan ulun. Indra piye iki? Eh iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Wah nggih, nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe wae. Lho, dhewe piye? Saplose dana kali kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho Indra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek wah nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsu Bagong iki ketekuk-tekuk kowe nggo. Iya. Iya Bagong aku ijen. Oh nggih, nggih. Damel grup melek. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi? Engga jimat paripen dayana ning kasantosan. Wonten wigaton menapa pukulan Bathara Antarada panjenengan kita pukulan rawuh wonten ing wana mrepeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi malah dihening. Ha iki ngene Bagong, nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun kuwi diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrepeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Bojo, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, gek dipakeke tak keplak mutar kuwi. Kuwi iki dewa tok sepeleke. Dewa cilike. Ming semono. Wah, aja sembrono. Dadi prapta ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Wo, berarti sampean asisten guru. Ya wis sak karep kita nggih kita omong. Ngene ya, Bagong. Pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki ngerti ya yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara itu manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang puyang gudel bingung. Laku jantrane mergo ora kuat nampa hawa panas ingkang timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan kalih panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapata merpeki kelawan jeneng kita kula Bagong. Ing ngatasé jejering kita kuwi ming panakawan, ming batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, dalah. Lah kok gedhe dayane. Wah, nggih. Nggih, pukulun. Lajeng keparengipun pukulun Bathara Guru utusan kali pukulun Bathara Antarada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Ha iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing wang pikulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula? Ya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga yang nganti kita terus saking nggon kita tapa, wah kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumun lho, ming atase kula niki ming kawula nglakoni tapa brata, mongko lek kula tapa ya ora pati serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan telo. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah engke no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger.
Lah kita iki jane tapa iki sedia kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong, gong. Sabar kowe iki ngapa to? Meneng kok. Yo nek cah cilik ngene ora getak-getak. Tuman wae yaene kok kelitian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, janae kowe iki nek ora jembar atine wis tuwe kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ah, kita ketapa iki janjane sedia kita apa ulun tak takon. Lah pokulo niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun pirsa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diriku ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku ketapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure, mpun ming niku. Ora, kita aja nyengetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwe wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula. Niku lunga. Lunga tanpa ninggal layang, napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Neng kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, ala dhewe sampeyan dadi tekak plotroke katoke. Hei. Sembrana ora karo dewa kok sak penake dhewe. Ya men ora digetak ngono lho. Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa dadak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa ngakon Bagong Bali saka Wana Bombong Wirayang. Nek sampean tak takoni Semar nang endi kok sampean ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagi arep syuting, ya Indra. Ini. Nek Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki ndelok Bagong karo sapa-sapa ora kualat lho. Bagong ki waton ledan ngono ki dadi apa-apa ki tawar. Apa kok ming dewa daratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Ming dewa, santen aku. Pon mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nang ndi? Wah, terus dulu tenan iki. Ah, lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandhake bapak, Bagong, bapak nang kene. Sampean mang terus Nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock? Modern kok dewa ora di HP nggo ngopo? Iya. Kula paranane bapak, ulun bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, bapak kagol perkara apa? Mengke nek bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek nek kula bali bapak ora ana ning teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewane. Ora apa-apa dilek. Antes jan iki. Lho, aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo bapak. Ning nek dewa ora nduduke bapak, ambok sampean ngruduk Wana Bombong Wirayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangka. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho. Wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye ta iki? Iki genawe wani kaya ngene iki. Wah. Wong cetok ditantang omah. Papapong ngono kowe. Papapong. Awakku mun kaya dadi ora di ora kualat ngono lho. Cilaka tenan nek carane kaya ngene iki, wah jan. Ha iki terus aku lar golek-golek bapakmu nendi? Ha bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ulun ning ngerudo paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngerudo paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono.
ngrudha paripeksa karo Bagong nuwun sewu, rawe rawe rantas malang malang tak putung. Mbangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Ambak ulung kula modar cemplongke kawah candra dimuka, kaluan ring ngrasake mbangane urip ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara. Sapa kuwi? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali. Krungu keploko dadi lali. Sapa, Truk? Kaneka Putra. Kaneka Mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra. Ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Okay. Hei, sapa wae? Lho, kaiki kepiye to wis geger kaya ngene kok dadak takon jeneng. Aku iki gak ngomong. Ini mas bengok-bengok kaya ini kok rana tindakan babadblas. Niatmu piye? Ini arep gawe Bagong Bali, ora gelem, ya sampean gak nesu. Ngono lho. Waduh, tok sepatu sih sana kue. Nyile sepatu ini tak ngeduduk kue. Loh. Nyile sepatu kok ngeduduk sing duwe karepe piye? Endra. Wonten dawuh. Iki Bagong piye kaya ini iki Endra. Menungso ora tatanan panus maning jajalan atus kertane baune iblis lanat. Eh Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikul Nurada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikul Nurada kuwi sembaning para dewa. Kami tuaning dewa. Wo Modin. Udu. Kami tuaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagining para dewa wae wedi karo Iwang Pikulun Bathara Nurada kok kowe nyamah marang asmane Iwang Pikulun Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Mboten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu mung sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali. Ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Nenek Bapak Semar ora ketemu. Anggen nyon ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip. Goni tipreksa marang mobah musik yang para titah. Aja dianggap dewa ini duur dewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ini. Wah, aku kok merinding terus. Lambene turah kok bisa gue. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur nek rawani, rasa do melu-melu. Lah, kowe nanti aku ora arep arep lunga. Iki bungkusanku. Arep dibuka enake iki nggo sangu topo e. Topo kok nggo panganan ana molen bareng. Ngelih. Ngelih ora. Ora dipangan lho. Ra. Ayo teruske. Lho. Iki rumangsaku aku malah bingung mungsuh Bagong. Pancen tak gawe bingung terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono ke wani karo dewa, mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean iku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula, kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok-tok sing dituruti ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik, niku ora iso manunggal. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Hei, dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki ye, aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes nonton niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karang Kadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang rudha paripeksa karo kowe. Nek kula dirudha paripeksa carane cacing niku kok pidak menungso ngulet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampean ajeng mulo sara karo Bagong, kula menungso
kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampean, sampean aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab? Hm? Mulane aman-aman bae wong tok-tokke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, lagi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Eh, sendra metu iki rasa dadak kok kian gunung tanpa guna. Ora minggat larak, dhewe mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Kocok. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra di muka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra? Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilahe Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra, mau nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruang-ruange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta? Lah mbok do ngeroyok karo aku ora masalah, Truk. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pedone nek kowe ora gelem ngewangi tak pedone dhewe. Wis ta? Kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nang ndi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumama ning becik. Wis ta? Yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondeli wae. Ngono. Wong tumindak ala iki ora bakal tumomo ning becik, wis ta. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula Negara Ngamarta sing pengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik, nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep kisruh karo aku. Lah, saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tak arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndhe kekuatan kok. Wis si tanganmu ceko. Sikilmu becik, matamu kerok, matamu kuwi. Ngunekke kakane kok matane kerok ora. Lah ora. Kowe iki ngewangi ya ora ana apa jeneng iki apa undakane apa-apa. Lah nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ora, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Kowe aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah wanine ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok rawani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kana. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Kong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak petuke, ora usah kuwatir. Kowe do ngasu kana. Ya. Ngasu ya? Ya. Engko nek kowe mati, aku gotong go bali. Oh ya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh ya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso tur kepenak lemu tumandang. Ya. Kena gareng mulih kena. Nek kowe mati, wis kok ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 wae lemu nyelameti. Mergane itung dinane kowe wis nusul aku reng. Dengkulmu mlacat. Ngedeg-deg iki senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Kong. Wis ora usah kuwatir, petoke diwadhane terus. Ya. Thank you.
datang kawu sok manjemun gubit sangar-sangar nono gantung capon nangiku semantar sang iwang bikulon kani kau putra ngawe sang janing kuro wadio bolo duran doro pating bleber pating kolokor putra gunta kani garatan samyo matali lertate wileting koto danyangkung mangunjang niti benjang sangaji micil lati nyong tali wus waru doyong pak pong bu bala ngali jodhe sapa sing gawe ya najan ora kabeh para durandara ingkang dherekke kelawan tindak ulun nanging kiraku iki wis cukup yen to kudu nundung kelawan Bagong gone tapa ana ing lengkeng Maha Meru ana ing wana Bombong Wirayak nuning nggih pukulun Brahma wonten timbalan ing dawuh Yama Adipati nggih wonten dawuh pukulun dina iki kita aja dikangelan jengger tundungan Bagong dipen Bali saka Maha Meru saka ing telenging wana Bombong Wirayak sabab kasutapaning Bagong nadyan Bagong derajate wong aceplik loro saudon telu saurupan Bagong iki ping batur mung panakawan nanging daya kekuatane bisa sundul ana ing Kayiwangan Nakaryagara garaning Kayiwangan lho mekaten pukul malah samangke ketingalipun Bagong berguguk mutawatul piyambakipun boten purun wangsul dhateng Karang Kadempel. Mula kita ingin kudu bisa mbudidaya balekake Bagong. Mergo yen nganti terus-terus Bagong ning lakoni topo ah sing ora tentrem kayangan. Ih, mekaten. Iwang Pikulun Jatimurti paring dawuh kelawan panjenengan ulun supaya ngreka daya piye Bagong supaya bali marang Karang Kadempel. Mekaten Pikulun. Kaiku kula mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan utawi nyuwun pamit mapangaken dhateng Bagong. Menawi kula jum sarana arep saged wangsul menika langgalah langkung prayogi nanging mrayi mboten sepurun wangsul. Kelalono kula badhe sekedhik paring pengajaran dhateng ponakan Bagong. Ya, ning surti ning ati-ati lho Indra ya, aja grusah-grusu. Arepa dikaya ngapa Bagong kuwi wong dugal kewarisan wiat majaning Semar. Semar kuwi Kakang Bathara Ismaya. Mula yen to nganti Bagong kedunungan daya kekuatan kita aja kaget mergo wong kae pancen winong-wong dening dewani niki ngestaken dalu. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Brahma ya mau dipati awat-awatana Indra yen kira-kira keseser musuh Bagong. Ewang ngono ya nggih niki ngestaken dalu. Nggih ngestaken dalu nyuwun pamit wo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Thank you.
Jarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta. Wisanggeni maya Wisnu Pratinta. Ngati-ati lho, Gong. Aku kok ketir-ketir atiku. Niatku ora mbilani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentolo. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo dewa, nek pancen kowe iku kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara, kowe mati aku mati, Gong, wis rasa kuwatir. Iki tenanan mung kandhek ana ing lambe. Tenan Gong lahir batin. Nek pancen tenan ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae, iki wong abot kabeh. Mungsuh awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Lah terus piye? Ora sampe melu-melu, iki perkaraku. Iya. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju wae ngewangon aku. Siap, rasa kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Iya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak petoke sik jake rembugan ape-ape. Nek ora iso jare rembugan ape-ape, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Gong. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksud e kowe? Maksud e piye kowe? Aku ado tak ceraki. Nek cerak tak doi. Terus larem belani kapan? Nembelane, belane rasa nggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Serak tak doi, ado tak cerai. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya, iya. Gareng nggawa gaman kuwi awakmu cilik. Tangane cekor sikile jebejek. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis, rasa kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Gong. Sopo wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing ngandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Heeh, pokoke. Tuti lamun gak tututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo orang guna magawi ogelari rawang wang wong wow cukup-cukup langsung loro Truk. Mung suwe loro ya, Truk rene, Truk. Iya. Rasa kuwatir pokoke nek kono telu, adhi ya telu, kono loro adhi ya loro. Ah, ngono. Kowe sing mburi ya. Kowe, aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsu kok milih-milih ora. Betara Indra. Iya, Bagong. Ndas pundi mukulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun, bathur ronto-ronto kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngaras bombong wirayang lan coba bacutake nggon mung nglakoni topo. Yo Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Wo,
Bathara Brama itu? Iya. Dewaning apa? Dewaning geni. Wah, wow, ngambil rek. Lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae. Mesti ini. Kowe Baliyo, aja ngeyel. Ngeyel karo Bathara Brama aja kakon dosa. Kowe bakal tak untapake cemlong aku ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun ajan ku dewa kayangan ngebyuki lengkaing Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landhesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni apa. Tur dewa tak kon golek bapak kok ora saguh. Gunane apa dewa niti priksa karo mbahmu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat caisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene. Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kana mung kaya ngono angel. Kok kaya didelik-delikke?" Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Kok ngono kok dewa? Dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Iya. Iso nglangkai ku andane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkai batange Petruk. Loh. Kok aku sing dijokke piye? Ya batangku barang urung rampung kok. Oh iya. Kowe kena nundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati dene aku panggah tak ayoni. Tata Tru. Ya. Girap-girap. Asem kok dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono kok. Ha iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Canda silaku jebleske diantemne aku ora apa-apa. Ana kesempatan, Tru. Tak candak tangane set tak dunke sit. Lek ngantem wis kaya wuh, tenagaku atoke kabeh.
Torindo ngletak. Ngletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Ora kena. Kayane kena ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa do goblok. Lho. Aku duwe aji lembu sekilan wae tak guang kok, Tru. Mergane wah. Kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dinggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delon. Kowe ngantem ora kena to. Wah, iki mati tenan awake dhewe, Tru. Ha iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin saampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Saapes-apese wong ning kadang ora mesti duwe kekuatan sing ngedapi-dapi. Tru. Mbok kowe omong. Nek wis tau diomongi bapak aku dikandani. Kekuatane kelemane dewa iki nendi? Nek jarene bapak lho, jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau tadi dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonana lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa, dewa kuwi papane ning kayangan nggon, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodho apa nggon rai, ora kena, mergo pancen wis pinesti derajatmu kuwi sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi, ling ngantem dodho medun. Kene ngene. Heeh. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk, entuk wong kuwi ngisor dodho kok. Wah, mati kowe. Wis, ngantem sak tutuk-tutukmu acan, ndak tak slentrek ora mules, aja tundang bangkong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo guys. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar. Sumbar wae yo ngantem. Mati dari aku. Nyo tibakno pecah sirahmu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi nyo mburi. Mati. Mulai gantine. Dodo apa nyo? Lho ora apa-apa. Ora apa-apa iki padake aku yo anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Anteman iki mer kane pati bodoh mati. Apa wae mati ya. Aduh. Aduh. Begom sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapok. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Santem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Wis ana Bathara Indra oleh mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat ta kowe. Amo Surawata Jamrata imbangen pancen Bathara. Candhak kowe kancamu. Kakang Bathara Indra mundur mbrangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho. Kakang Bathara Indra dikapakke. Wah, edan yayi edan. Nginceng sak penake dhewe. Le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Aduh. Oh, aduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Boleh mlaku kena wong. Wah loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong gugu karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban
daya kemandenku kobong awak mumbuh dadine poho kawan. Kowe kira iso renang to, Gong? Ora iso. Aku dhewe. Ejo ora iso renang, mesti wae tak uncalke ning kali. Nyatane grene Bathara Brahma nyemplung kali ra yo blebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renange lho nggae lulu, lulu. Sikile ngisor dipancalke. Lah modar, Truk. Selah modar. Ya kene, tak gendong kene. Nah. Ha, mantap. Wah, kowe ora toto. Wong kowe iki kandhane ngeyel, Bathara Brahma iki dewaning geni. Genine nyemplung kali, kowe tak uncalke kali. Mangan opo? Mbok iki. Rasane ora karo-karoan ya, Dre. Paling mlebu iwak. Iwak opo? Ora wae, kok ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora, wis ora masalah, sing penting selamat. Heeh. Wis pokoke diampet, Gong. Wis ben aku apa-apa doyan. Ha iya. Cang gleleng kok. Hei, Bathara Brahma rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Masa apa, Brahma? Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju, Gong. Oke. Ajare. Bromo mundur. Ora dal. Bagong panjen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Oh, konangan Yama Dipati ajabut nyawamu mbok dadine pati. Jiki abik awak jiwi Melayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Siapa jenis? Yama Dipati. Ayo yang jabutin nyawa-nyawa wih. Woy maju jabut nyawamu modar. Kini si Jiki abik di kudu Melayu. Nek orang Melayu mati tenan. Minggir. Gong. Woy kalau dikandani orang tak? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku kekelangan. Aku mau kelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel ning aku hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebab-jebab. Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungso iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati.
Yama Dipati urung jabut aku kowe tak jabuti untune. Mulur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Dipati Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Persnelengmu rusak, ora bisa mundur. Ora ning aku ngeman, rasa to iman. Aku mati wis tak ikhlaske mati to. Aku ora apa-apa tekane mati. Kok nangis? Wedi. Gene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa wis tak ikhlaske. Nggo mbelani karo desaku, nggo mbelani karo kutoku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora mendo tak tenjang tenan ra mikir kowe. Karepmu wong. Sing tukang jabut iki ha. Jabut nyawa. Ora mbok nyawa mbok apa sing penting kowe tukang jabut to? Iya. Ayo arep ngopo kowe? Kowe gelem bali apa? Ora. Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu nyawa. Nyawa jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep. Mati dene aku ke wis, candhak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Hei. Op wah angel banget ta iki. Ayo iki nyawa perut iki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Bagus. Bonek mungsuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angel raja mak lunyune Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Lha nek ku nek ngethok mboko sithik krakrik-krakrik, niku sak gegem abrol ngoten. Aduh. Panas e ra jamak-jamak. Mono janggut kok panis. Ye, iki kok Betara teko dengkulmu kuwi. Ye, ha? Are glelang ya we. Aku padake wedi karo kowe. Ki Bagong kondiang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani wae. Betara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras. Pombong kowe ya. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Mundur. Iya. Orang muda sujet wetengmu metu cecule, guys. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ora wedi aku lho. Kang Rodo, punapi? Sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung. Sami kendang kapracundang. Menika kados pundi? Ah, dalah Bagong berguguk nutawaton mboten purun wangsul dhateng arah kadempel. Piyambakipun pilih tapa wonten telenging wana bomba wirayang wonten lengkeng Mahameru. Ing dipun suwun
Bagong pulun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya mongko Kakang Semar Badrana martosi wonten pundi papan dunungipun ngantos dados dar-datar ning para dewa kalian pun Bagong ning eling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar mawon mboten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng paduka tumi Bathara Guru. Bagong, kita kena ulun nilekake apa ora pun kawan. Pandhita kang ginarawang set pindha kumbang ngacaping tawang susu angin ngendi nggone hong Tru sapa iki Tru Bathara Guru ha Bathara Guru koyane wis menyang lho muridnya dorong teko kok wis teko Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk cocok sisan sing dadi sing ditandhani tangane kok papat ya Tru ora apa-apa Bathara Guru kok wah adus suwi keleke papat ning ngosoki suwi ya ben iki senengane karo Bagong pono kawan Bagong wonten dawuh Mbah Ulun. Kita ngerti ulun sapa? Nun nggih, kula ngertos. Paduka pulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa? Sesembahanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Rodo. Kok kita ora ngestoke? Nun sewu Mbah Ulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. Lho. Ilang kena ngopo? Mboten ngerti, lalile deleh. Hus. Lalile deleh ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula pulun wangsul, mergo kula ya ndek gegawan kepengin mbangun desa, mbangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep muleh. Kita ngerti, kita laku topo ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kalian para dewa ngundurake kalawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita moh bali? Tesih kerasan teng riki. Kita bali yo. Mboten, Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikong kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kalian dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadhai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah, yen kita ora kuat nadhai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Pita, Gong? Menengo. Oh, minggat bae kana. Senengane kok ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatan ning Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padhas pecah. Modar kowe, Tru. Nek bapak ora muleh, aku mati ra apa-apa, Tru. Wis kena kowe muleh kana. Kena ngurusi anak-anakmu kana. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Ora usah kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki ngono kuwi. Ora usah kuwatir to. Moh, aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulai kono, Gong. Wis kowe santai wae. Are tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Kita dia main guru terus gajine ra mundak-mundak ketiban guntur geni guntur angin mbuh tibamu pono kawan Bagong pon mang tibake nek pancen ni ajeng nimbake guntur geni guntur angin pon monggo kula ikhlas mati ora apa-apa Bu Kulun kene margane pati kita pono kawan.